Ngaturaken wilujeng siang dukap sonten Mbak Indah. Sonten nggih, Mas. Saged pinanggih malih sesarengan Dri Asmara. Sak menika pimpinanipun Pak. Kok sak menika kan dhisik ya pimpinan Pak Sidik. Lah nggih. Apa gonta-ganti ngono ora percaya karo kepercayaan Pak Sidik lho. Ora percaya. Arep kaya ngono ki guru lho aja kok. Oh, alah. Pripun? Di sini. Nggih, ingkang baken menika adicara Wirunggen. Oh nggih. Banyumili. Suko pari suko, katujaken dateng panjenengan sami para priyagung para keluarga masyarakat warga Mlebak khususipun wonten ing Kecamatan Tawangmangu. Slendro? Nggih. Dereng wonten dawuh. Dereng wonten. Sepindah malih Bapak Ibu keparang-paring dawuh kanthi mangke karmenan lagu panjenengan saged pun aturaken setunggal mbaka sawiji ngeten kawontenan sepindah malih. Suko pari suko mboten wonten adicara sanes. Slendro. Udu sing kuwi Pak, udu sing kuwi. Kuwi gur arep wiwitane ae ngejak sesi deman ae. Lah nggih to, senengane sing ngetipung kuwi lho Mas. Lah iya to. Sajake. Enadyan wujud timung peksi kaweta lining bronto manis arum tur merati iki nalika dadi ketoprak panjenengan dadi apa? Lah. Dadi Indah. Hah? Dadi Indah. Alah, maksude iki lho. Rahmene iki panjenengan dadi apa lho ya? Pas sak menika kok. Oke. Karo junggrang. Oh, alah, tak kira dadi jaran. Lah kok saged? Lah kanca-kanca kabare jaran lho iki lurek-lurek kaya junggrang. Lho nek kon ketopran kan enek jarane ngono kok. Nalika gandrunge piye Mas? Wirat moyo karo sriune nglak numpak jaran ngono kok ya. Mbok menawa kowe ditumpaki ngono kok ya. Akaweta line pronto manis arum tur merati wasu wenggon kule lono goleki si podang kuning hehing ibo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo ho langgam podang kuning nggih Mas monggo yeso abane ngombang wis ora Hey!
Hello kae tak sawang mbok aja ngecek bodeng kuning agawe atiku kuning seret ireng tak sawang tambah kerasan keluyuran angkuleki sing tak sayang mupeng-mupeng mitir anggonku juleni norek kosong Indah.